Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno, aku Unes Maulaya, saka SMP Negeri 17 Surabaya. Aku akan mewacana geguritan. Lorong Deneng Suripan Sadi Hutom. Lorong iki ada tebani. Jumangka sikilku mitra, jumangka ana. Menyangendi ra ngerti dununge. Duko lan asale, lesus lan promo. Nyilep srengenge sumunan angkos. Nasib nyeret uripmu laku ngumbara kaya meko. Lolo sabarang lunga, sana lan kadang kasilep suara kena. Lorong iku ada tebani. Apa panjenengan beksa kutha-kutha lan desa-desa? Tlatah iki duweke sapa? Mbuh, aja takon mitra. Tlatah iki wewengkon negara. Kali-kali lan gumbulan, alang-alang glagah alasan. Alas sinung kedung biru, gunung biru, langit biru. Segara isi prau kok suntak ing jero laut. Kekejer rasane ati nalika pungkasi wengi. Ati ngloso ing panggon tuku-tuku. Kemol angin kaya kebo, ning kebo isih kepenak. Ing kandang bediang geni mrata. Lorong iku ada tebani. Jumangka sikilku mitra, jumangka ala. Tlatah iku duweke sapa? Aja takon. Nasib wis nyeret sikilmu, blasak nyasak urip tumaka. Tlatah iki wewengkon negara. Ngoceh manuk, remuk, ambruk. Sedan liwat, sedan lunga. Iki jaman jeneng Matur nuwun.